Kenalan dong. Nanti repe. Apa jenengmu? Kamu siapa? Kok kenalan ndak gelem to? Apa jenenge? Ayumu ilang lho, kok malah anak gelem ditanya jenenge. Golek cowok. Ser golek cowok ora? Golek cowok. Nang ganteng-ganteng alon-alon. Ya, apa? Iki kancamu ya? Kancamu ning jero. Heeh. Kancamu nyawak mau meneng ya kancamu. Kancamu bisa to? Rapuh to? Rapuh to apa lho? Nyapa? Kamu nanti aku dono. Tak bulan. Tanggal pura jalane. Oh, tak colong ke bumi itu. Ini aku kan mau menang ae. Mane bocah sendiri ora. Ewang ngono to. Ewang ono kon ngomong to. Tak saya ngomong ya. Ya ngomong saya ora apa. Tak saya ngomong ngono lho kok kon nyaur ya tak salam iki. Asline sing telepone penak, tapi sing telepone iki ora angel. Mlebu penak yang telepone angel. Maksudnya kan yo paham dhewe ora. Iya, paham. Lah iya. Iki lawange yo. Lawange tak buka lho. Buka lah bocah dhewe ora siap. Tunggusan. Apa iso? Pikirane sing kondisi wong telepon penak. Iya. Pikirane mikir wong ayu ya. Ayu ora wadah. Lek ayu mesti wani didosne. Nyapa mbok tutupi? Ya melaku iki. Ya apa? Pron. Sapa yang ngopeni Om? Aku yang ora. Iya, makan dudono lho. Ya pen-penane wong ya. Sampeyan makme apa biasane? Iya, nek wong urip yo dijualan yo paham to, telepon yo. Kasing. Lah, alah. Kayak Siti mewah ngono. Jenengmu Yanti to? Jenengmu Yanti apa Yani? Ora usah izin mbak aku. Wong nggih ganteng kaya ngene kok. Kan, oke, aku sungkan. Wong sungkan ki sungguh mengharapkan lho. Melakukan kok ya? Gak. Njaluk ngopo? Ini sing kaya aku tapi ora penal. Ya apa? Sing sesuatu tanganku. Ya apa? Ya penting aja ganggu lho. Sapa ki wetengenku? Ora sing ngomong lho kiwa tengene kuwi lho. Aku wis dijak aku lho sunatan kiwa tengene. Ora diundang teko. Ya ora ya. Ya tak kene omah dhewe lho. Iku wis diarani teko tamu kuwon, kok tamu pamitan apa yo. Ngene. Oh iya, aku sampe ngerti aku ngejak mbae. Dia tak dekene omah kidul, gelem ora? Kok ning omahku? Iki karo Musa nek itu. Padha karo musuh sapa lho kidul ora enak apa-apa lho. Lah sing anu iki padha karo Musa. Ya ora no. Kan sampeyan ora ganggu aku, kono ora ganggu aku ta. Sampai men ndak ada ngomong. Alah iki tak bae. Ojo. Ya wis, om ora gelem malu aku nyilih. Makasih, oleh ora. Ora apa-apa lah wis ora apa-apa. Carane? Carane yo paham lah ngono. Iya. Heeh. Aku gak nyileh, aku
jaluk lah. Gile. Kok ngangkut truk ngono kuwi gitu kon ngomong. Iya. Kok kapan? Apa aku goblok goblok, ha? Kancamu tak kon nganu ke. Iya. Ya. Wis paham. Monggo ora gelem melu aku. Malah kowe malah. Kudu melu. Cobaanku ngerti. Ya nyapa? Kok kurang penak. Oh, boleh tak cekel aku ora nyekel apa-apa. Duwe iku lho apa? Apik endi wi karo aku? Mosok besok tak dolani. Wis kira-kira bar potong tak gelandene ya. Ngono meneh aku nek gelem. Ada ditutupi to. Aku nyileh barangmu kena tak nggih mlebu toko apa ora? Kowe iki persyaratannya nae. Syaratnya apa? Lek kurane kuat tak jalane ora kuat aku ora sida ya. Tontonan dhisik. Nek wis bener kena. Aku ora apa. Cek Chandra. Deloken. Mungkin nang aku wis tetep kabeh kampekone. Ya jane. Aku ora ngerti lho ngono kuwi. Ojo to wong ora ngerti. Tapi kowe kanggo yo ngomong terang. Payungmu coba delikne. Ya. Wedi kecantol aku ya. Apa ngono galau. Galau. Balik nang ndi? Aja bales sik to ya. Ya apa kok. Nek sampean ngene lho rusak kuat. Saya mulai. Dilut ta lho. Sik tak aku tak mau ngomongan. Aja nangis. Aku pengen tutup aku. Tak cium. Nangis aku pengen terus. Tak cium boleh? Dudono aku kayak balik. Aku tak kirim hadiah ning aku. Tak kirim hadiah donga. Belum ora. Tak kirim hadiah donga. Aku dudono jenengmu. Dudono jenengmu. Bukan sih, kok sakit. Jangan jenengku. Ora. Ngecol ning kok. Tak kirim itu tak kayak hadiah donga. Aku masa aku ngomel. Aku ora ngomel. Sakne aku petego to. Mati foto-foto mati Gusti ya. Ndang kayak jenenge engko tak buka, tak kirimi donga, tak kayak hadiah karo aku. Ya. Semua barang ini kan nomor lah. Oh iya. Kita kono kuwi aku sopir. Ya, Ya wis kenal aku tibake wis kenal. Saya nangane aku. Orang ki jenengku Rojo, anakku Susit. Cenderung. Ya ngomongmu ora gelem kutone rai aku yo ora apal no. Pakate aku pengen ro. Ya wis ya wis. Dengar mulai sampean. Wis tak buka. Ya wis. Assalamualaikum. Kenapa, Le? Ya wes, sampean hati-hati nendalan. Hati nendalan, matur sembah nuwun ya. Hehehe